Nggih. Non sewu Pak Widodo. Tadi boten lidat. Nggih. Atur menika dinggo aku, ora dinggo wong liya. Pramila nalika MC menika anggenipun ngaturi angka kalih nggih menika atur pangandikan saking ketua panitia. Menika kurang pas. Tapi juga ketua panitia kon matur gitu. Nah, ketua panitia atau Pak Lurah kan matur apa ngendika? Ngendika. Dados trepipun menika contoh kaprah. Matur menika omong, nah nek kata kerjane matur menika ngomong. Nek kula menika matur utawa atur kula menika pas. Nek pangandikan menika omong-omongan. Pangandikan iki omong-omongan. Berarti ada dua sisi sing berhadapan, omong-omongan. Ning nek ngomong menika ora pangandikan, ning pangandika. Pak Lurah ngendika. Menika Pak Lurah berbicara hanya satu arah. Nah, dalam bahasa Indonesia sambutan menika ora mung searah. Nah, searah itu ngendika. Bukan pangandikan. Contoh kaprah. Adicara ingkang angka kalih inggih atur pangandikan saking Lurah Wonokrama. Oh, dilali sing contoh Wonokrama. Cedak pleret niki Mas Sarana. Adicara ingkang angka kalih inggih atur pangandikan saking Lurah Wonokrama. Saka ukara ing dhuwur menika rak dadi Lurah Wonokrama matur. Apa Lurah Wonokrama ngendika? Sing pas Lurah Wonokrama ngendika. Jadinya apa, Pak? Jadinya apa? Nah, adicara ingkang angka kalih inggih kasuwun wedharing pangandika. Supaya medhar pangandika. Wedharing pangandika saking Lurah Wonokrama. Kasuwun wedhar pangandika karena kan sambutan kan searah. Tidak omong-omongan. Pramila menika kasuwun wedharing pangandika saking Lurah Wonokrama. Jabatan itu tanpa bapak ibu. Jabatan tanpa bapak ibu. Terus pangandika saking Lurah Wonokrama bapak sinten? Utawa ibu sinten? Sing nganggo bapak karo ibu menika nemplek ke nama, bukan nemplek ke jabatan. Adicara ingkang angka kalih inggih kasuwun wedharing pangandika saking Bupati Sleman, Bapak Hardo Keswoyo. Berarti sing nganggo bapak iki asmane, bukan jabatannya. Menika atur pangandikan, atau pangandika. Trepe pangandika kasuwun wedharing artosipun. Nah, menika kala mangsa saka basa Indonesia dipaksa dadi mlebu basa Jawa. Paling gampangnya anggere basa Jawa dikahi ipun, wis dadi basa Jawa. Anggere dikahi ipun wis dadi basa Jawa. Arti dadi artos, dadi artosipun. Artosipun. Kaperbawan saka basa Indonesia artinya banjur diprusa diperkosa, dipaksa mlebu basa Jawa dadi artosipun. Ya. Berarti atur Pambagio Harjo, atur Pasapanapi itu salah ya Pak ya? Tidak salah, ini kurang tepat. Ya. Karena ketika kita menggunakan tembung atur berarti kongkon wong liya supaya matur. Ya kan? Dan atur itu enggak sopan kalau. Dan atur utawa matur itu bukan untuk wong liya, ning nggo diri. Nah, cuma memang kadangkala bab menika mboten digatosaken. Artine karena apa? Sinau menika limrahipun kanthi tetiru. Ketahui wanu terus deh. Nah, dengan sinau tembung salah kaprah menika dadi ngerti sing dikarepe iki. Akan menggunakan tembung atau kata yang lebih tepat ini. Kaperbawan saka basa Indonesia artinya banjur diprusa mlebu basa Jawa dadi artosipun. Contoh kaprah menika artosipun menapa?
Kamangka Jawa nggih wonten piyambak tingge menika. Menika maknanipun pamenika. Nggih. Menika artosipun menapa? Menika limrahipun kados prayogane. Menika tegesipun menapa? Menika maknanipun menapa? Menika akan lebih tepat. Tepat. Nggih. Dipun mulyakaken. Menika ya kaperdoan saka basa Indonesia. Bapak Ibu yang kami muliakan. Bapak Ibu yang kami muliakan. Saka tembung yang kami muliakan terus dadake Jawa. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken. Kamangka tembung mulyakaken menika memiliki arti dibuat menjadi lebih bagus. Utawa cara gampangnya tembung direhab. Dipun mulyakaken menika tegese direhab. Dadi nek ngaturi tamu Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken berarti menganggap para tamu kuwi ambyar kabeh terus digawe luwih apik. Kula mulyakaken artinya direhab. Apakah tembung ini ra iso digunakan? Bisa. Bisa digunakan. Tergantung konteks kalimatnya. Upamane ron jawu Bapak Ibu anggenipun nindakaken salat raweh wonten Serambi awit masjid saweg dipun mulyakaken. Le salat raweh nang Serambi mergane masjid lagi di rehab dandane. Bapak Ibu kasuwun benjing dalu wanci jam 7 mlempak wonten ing Bali Padukuhan kangge pirembagan anggenipun badhe mulyakaken gapura pasarean. Sesuk teka ning Bali RW rembug dinggo ngrehab gapura pasarean. Bisa digunakan, tinggal konteks kalimatnya. Nek dinggo wong ampun. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken padake kene biar kabeh terus digawe luwih apik. Terbipun napa? Bapak Ibu ingkang minulya. Nggih. Bapak Ibu ingkang minulya. Iki. Bapak Ibu para tamu ingkang minulya. Nah, tembung para itu menunjukkan banyak. Para itu menunjukkan banyak dan ketika menunjukkan banyak donge nggih. Tembung para itu nempleke karo kata benda, bukan kata kerja. Tamu itu kata benda. Para tamu pas. Nek lenggah itu kata kerja nopo benda? Kata kerja. Para lenggah kuwi dome secara tata kalimat, tata kata kurang tepat. Ingkang pas apa para ingkang lenggah. Nek nek nggunakake para ingkang lenggah wagu nek kuping ning bener secara kebahasaan bener. Rawuh. Rawuh itu kerja atau benda? Kata kerja. Para rawuh sangat familiar. Para rawuh ingkang satu kehormatan. Nek secara tata kata, tata kalimat kurang tepat karena rawuh nempelnya karo para. Para itu nempelnya karo kata benda, bukan kata kerja. Nah, ning menika wis kadung kaprah, wis ya ngono kuwi. Ning kita menjadi tahu bahasanya secara kaidah tata bahasa kurang pas ketika para lenggah, para rawuh. Nah, para tamu pas karena kata benda. Nggih, nika. Terus wonten malih galak gangsul. Nah, mergi ngapa merginipun nalika sinau menika kala mangsa mung mirengaken krungu. Wonten galak gangsul atur kula nyuwun pangapunten. Wonten galak gangsul dongeng sing bener iki galak gangsul. Ning gandeng sing ngendika kecepeten karo le mireke ya sambil lalu dadi krungune ora galak gangsul ning galak gangsul. Kala mangsa amarga mung saka krungu nalika ana pawongan kang wicara banjur ditiru. Nanging anggone niru kurang trep. Galak menika tegese kejem. Buas utawa kasar.
Dene gangsul menika ateges klera-kleru lan ora runtut. Menawa kang dikarepake iku tembung kang kleru lan wicara ora runtut nganggo tembung galap gangsul. Galap menika tegese keliru. Lumrah contone wonten galak gangsuling ngatur kula nyuwun pangaksama. Contoh kaprah prayogane wonten galak gangsul ngatur kula nyuwun pangaksama. Pangaksama apa pangaksami? Pangaksama, pangaksami menika padha. Padha. Dadi nganggo pangaksama ya kena, pangaksami nggih saged nyuwun pangapunten luwih cetha. Luwih lugas. Ya nyuwun pangapunten. Pangaksama. Nggih, menika galapan sunah. Tembung kula lan kawula. Tembung kula lan kawula. Menika ya kerep nggih apa? Nggih. Dadi kawula menika bukan bentuk krama inggil saka kula. Dadi kawula menika bukan bentuk krama inggil saka kula. Ngokone menika aku. Gitu. Ngokone aku. Terus digawe krama dadi kula. Dikramake inggil ya kula tetep. Kok dadi kawula, Mas? Nah, menika karena salah kaprah tadi. Dianggap kawula itu adalah basa krama inggil saka kula, kamu kok mboten. Kawula menika tegese rakyat. Titah. Mergane apa kok kerep dienggo? Mergane wong Jawa menika saking dene kepengin anggone ngurmati marang wong sing diadepi. Kepengin ngurmati wong sing diadepi. Mulane kadang kala wis basa krama dikramake meneh. Saking dene kepengin le ngurmati karo sing diadepi. Saking pundi Bu? Saking Wonosantun. Wonosari. Badhe dateng Semawis. Semarang. Regane awis ki arang, no? Larang. Nah, ngoten niku jenenge krama desa. Jenenge krama desa. Krama desa. Saka sampean dadi samang. Samang ajeng ning ndi? Ini krama desa. Badhe dateng Kilen Pragi, Dik. Kilen Pragi. Kudune ya Kulon Progo. Ning merga saking dene kepengin ngurmati karo sing diadepi, ketrangsul dados menapa? Krama kuadrat niku wae. Ning nek jenengan ningali teng kamus bau sastra, menika ada beberapa kata yang pancen nggon-nggonan. Nggon-nggonan ki kedaerahan. Upamane tiang sepah kula menika petani. Tiang sepah kula menika petani. Sepah menika sing dikarepe adalah sepuh. Saking dene kepengin hormati. Ning donge ora perlu. Karena ngokone menika tuwa terus dikeramake dadi sepuh, ora perlu dikeramake neh dadi sepah. Mergane antara sepuh karo sepah menika tegese beda. Sepuh ki wis tuwa. Ning nek sepah ki ampas ora ono intisarine. Ning nek nggon-nggonan ya pancen dialeke mriko ngoten. Contone dateng Banjarnegara, Wonosobo, daerah Kedung ya tetap tiang sepah kula. Nggon-nggonan. Dan itu tidak bisa disalahkan. Kula, kawula menika tegese rakyat. Dudu tembung krama saka tembung kula. Ewa semono awit saka dene kepengin ngluhurake wong liya, tembung kula dibangetake dadi kawula. Keparenga kawula matur dhateng Bapak Sulistiono. Nek kawula apakah tidak bisa digunakan? Bisa. Saged digunakake. Contone menika nek nggo donga. Duh Gusti keparenga kawula sedaya wonten ing mriki yen nyuwun dhumateng paduka. Menika nganggo kawula. Matur karo ngarsa dalem, matur karo
Pakualam. Ya kawula karena memang kita rakyat dari beliau. Keparenga kawula matur dhateng Bapak Sulistyono. Lah prayogane menika saged kanthi tembung keparenga kula matur dumateng Bapak Sulistyono. Lajeng wonten malih karawuhanipun. Nggih, karawuhanipun. Dados saka tembung kehadirannya. Terima kasih atas kehadirannya. Terus didadekake Jawa matur nuwun awit karawuhanipun. Ngene iki wae Jawa anggere kainipun wis dadi Jawa. Matur nuwun awit karawuhanipun. Lah kamangka nek cara basa Jawa jenenge karawuhan menika Kang Slupan. Padha karo basa Bali. Basa Bali menika nek joget terus trans Kang Slupan menika namipun karawuhan. Beda wae. Nek cara Bali jenenge karawuhan. Dadi ana sukma sing nyemplung ning raga. Nah mriki dadi karawuhan. Jadi ketika le ngacarani matur nuwun awit karawuhanipun berarti padha karo basake sing teko para demit. Para demit. Matur nuwun awit karawuhanipun. Kenapa kok ini dipakai? Karena orang ngerti tegese. Karena tidak tahu artinya sehingga ketika menggunakan bahasa Indonesia tarik langsung nang bahasa Jawa langsung tanpa diproses. Matur nuwun awit karawuhanipun. Lah terpipun dos pundi? Terpipun matur nuwun awit sampun kepareng rawuh. Matur nuwun awit rawuhipun masih banyak. Matur nuwun dene sampun kepareng rawuh pamane. Menika karawuhan. Nah, prayogi tembung-tembung kados ngaten menika disingkiri. Disingkiri. Mergane napa? Mergane wong Jawa niku kadang kala nalika ana sing ngendika ning ngarep, iki ora kok disemak apike. Ning digoleki eleke. Wis kengko rak karawuhan metu wae. Lah tenan kok. Nggih, karawuhan. Lir kalian nir. Lir kalian nir. Kasusnya padha karo galak gangsul wae. Karena sangat mirip antara lir karo nir. Wong krungune mak liring sambikala, widodo liring sambikala. Pamangka iya, pamangka sing dikarepe sing ngendika iki widodo liring sambikala. Nek gandeng mirenge kecepatan widodo liring sambikala. Lir menika tegese kaya utawa saemper utawa seperti. Ning nek nir menika tegese ilang utawa tanpa. Nanging kala mangsa nuwuhake klera-kleru anggone ngetrapake amarga meh padha. Dadi nek contoh kaprah suwan kula sak kanca inggih widodo lir ing sambikala. Lir menika seperti sambikala iki alangan. Dadi nek ngendika kados ngaten suwan kula sak kanca inggih widodo lir ing sambikala berarti tekaku sak kanca kaya kena alangan. Terpipun lir menika dipun gantos dados nir. Sowan kula sak kanca inggih widodo nir ing sambikala. Nir menika dihilangkan. Nir menika dihilangkan. Dadi tekaku sak kanca menika terhindar dari berbagai macam halangan. Slamet wis kasarane. Sowan kalian marah. Bedanipun menapa? Sowan kalian marah. Jika orang masa kan keparenga marah sowan. Marah karo sowan iki bedane apa? Apa padha? Dados marah dan sowan menika sing bedake adalah gender. Sowan iki berarti sing mara laki-laki. Mara tumrap laki-laki menika sowan. Mara tumrap wanita menika naminipun marah. Mulane neneng kraton Ngayogyakarta nalika sowanan berarti sing do rawuh iki abdi dalem kakung. Nek muni paraan sing do rawuh abdi dalem
putri. Paraan marah mara tumrap putri, sowanan sowan mara tumrap kakung. Dados nalika menika wonten tembung sowan kula sak kanca berarti sing mara iki kakung. Kok mboten sak rencang Mas, kok sak kanca? Apakah itu bukan bentuk ngoko sak kanca? Mboten. Kanca menika ya krama. Dadi ngokone iki kanca, krama ya kanca. Kok dados rencang? Rencang ki rewang. Dadi nek kula kalian rencang berarti karo sing ngewangi. Ya pembantu berarti. Rekane ngono ngunggulke kancane kalian sinten? Kalian rencang-rencang niku berarti karo pembantune. Terbipun menika kanca, boten rencang. Wonten Pura Paku Alaman penyebutannya kanca. Wonten Keraton Kasultanan Ngayogyakarta menika nyebut ya kanca abdi dalem. Dadi rencang abdi dalem. Karena para abdi dalem itu dudu rewang. Dudu rewang. Sowan kula sak kanca inggih widodo nir ing sampe kala. Ya, terus mboten lir ning nir ing sampe kala. Wonten malih tembung mangke lan samangke. Mangke menika tembung rama saka mengko. Nek samangke menika tembung krama saka saiki. Ing beda sa mangke karo samangke menika beda teges. Mangke iki mengko, samangke saiki. Mugi keparenga para tamu hanya kecakaken lenggah ngantos paripurnaning adicara sak mangke. Adicara saiki. Dadi sing dikarepe iki paripurna mangke ora kok saiki. Mugi keparenga para tamu hanya kecakaken lenggah ngantos paripurnaning adicara mangke mengko. Nek sak mangke saiki ya. Kala mangsa tembung sak mangke menika temamplek nenggon sholawat sarta salam. Sholawat sarta salam ugi tansah rumentau dumateng junjungan agung Nabiullah Muhammad ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun benjing ing yaumul kiamah sak mangke. Sak mangke iki saiki. Yaumul kiamah benjing. Menika sak mangke kalian mangke. Makempal. Nah, menika makempal menika mengku teges konotasi saresmi. Jadi makempal menika juga memiliki arti hubungan suami istri. Nah, kalau mau matur untuk kata-kata yang memiliki arti double, beda arti, menika prayogi dipun singkiri dan turunannya. Wonten makempal, terus kempal manunggal, terus kempal nyawiji. Itu sama Pak? Bagi saya sama aja itu. Prayogannya dianulir. Makempal mereka konotasi saresmi. Nek arep ngumpul kan ana tembung melempak. Nek nggo melempak dadi aneh. Keparenga melempak wonten ing balai dusun. Bener secara tata kata. Ning kuping keri. Keparenga mangke rawuh wonten ing balai dusun. Menika luwih kepenak. Makempal menika mengku teges konotasi saresmi. Pramila supados mboten nuwuhaken pergodi. Neng buri teng klesik wis disemak wae ora makempal metu wae. Lah metu tenan to. Pramila makempal menika saged dipun gantos matur nuwun Bapak Ibu ing dalu menika sampun kepareng rawuh wonten ing balai desa. Kempal manunggal, kempal nyawiji. Bedane manunggal karo nyawiji napa? Bedane manunggal karo nyawiji. Satu, nek manunggal. Satu. Dados nyawiji menika dari beberapa unsur ya, menjadi satu. Nah, masing-masing unsur ini unsurnya lebur, terus muncul unsur baru, sifat baru. Jadi masing-masing unsur ini sifatnya lebur dan menjadi satu muncul sifat baru. Ini jenenge nyawiji. Contohnya napa? Es teh. Ana es, ana teh,
ana banyu, ana gula. Dadekake siji, dek masing-masing ilang. Ese ya ora kok dadi napa? Es sing tawar enggak karena kepengaruhan ana gulane. Ana rasane teh. Dadi muncul es teh. Nika nyawiji. Ning nek manunggal berbagai unsur menika menggabung dek, tapi masing-masing unsur ini masih memiliki sifatnya masing-masing. Contohnya, lho teh, gadu-gadu, nika isih ana unsure. Ketika mampu iki bayem iki. Iki kentrang iki. Tadi siji lah. Pramila nek panjenengan memperhatikan nenggon pita burung Garuda menika bineka tunggal ika. Boten kok bineka siji ika. Karena berbagai macam hal bergabung ini masih memiliki sifatnya masing-masing. Nika manunggal. TMMD, TNI manunggal membangun desa. Sifat-sifat TNI masih, sifat-sifat masyarakat masih. Dadi siji. Boten kok nyawiji. Nggih. Jadi makempal karena memiliki arti konotatif yang lain, pramila dipun singkiri kemawon supados langkung aman. Matur nuwun Bapak Ibu dening dalu menika sampun kepareng rawuh ing bale desa. Tulisane ing dalu menika ning nek cara Jawa menika ana jenenge daya swara. Tulisane dalu ning le maca dadi dalu. Tulisane Bantul ning le maca dadi Bantul. Bandung dadi Bandung. Bali dadi Bali. Bensin dadi bensin. Mereka daya swara namanya. Mapinten-pinten sing dikarepake yaiku akeh utawa maneka warna. Semoga tansah munjukaken raos syukur awit mapinten-pinten nugraha ingkang sampun dipun tampi. Kalau mongso buka-buka ngoten, mapinten-pinten nugraha ingkang sampun dipun tampi. Dados saged dipun jumbuhaken. Semoga tansah munjukaken raos syukur awit maneka nugraha ingkang sampun dipun tampi. Munjukaken, boten kok ngunjukaken. Gitu. Kalau misalnya mireng ya, ngunjukaken raos syukur. Nek ngunjukaken, ngunjuk menika ngombe. Ngunjuk ki ngombe ning nek munjuk itu mengangkat, meninggikan. Menika munjukaken. Nggih. Nah, menika lajeng malih matur suwun. Sak menika meratah. Matur suwun, suwun nggih Mas. Matur suwun menika kaperbawan tembung saka Jawa Timur. Kanggo nelakake panuwun tumrap wewengkon Ngayogyakarta nganggo tembung matur nuwun. Ning nek Jawa Timur pancen tembunge matur suwun. Malah kepara suwun ya Mas. Suwun itu tegese terima kasih. Ning nek Ngayogyakarta tembung suwun menika tegese njaluk. Dadi nyuwun. Ngopo kok dadi kaprah mergane non sewu kanca-kanca Jawa Timur menika produktif gawe lagu. Matur suwun Gusti diparingi sing kemati bendina krungu ayo mancing. Jadi matur suwun, terapipun matur nuwun. Matur nuwun nggih contoh kaprah. Matur suwun awit paringipun wekdal dhateng kula. Prayogane matur nuwun awit paringipun wekdal dhateng kula. Matur nuwun dudu matur suwun. Matur suwun ora kleru wong kuwi tak Jawa Timur kok. Nek nggone dhewe iki duwe, apa kok ora nganggo tak dhewe. Ngaten. Milai wiwiti. Milai menika kaperdoan saka basa Indonesia, mulai banjur dipeksa dadi basa Jawa. Sumangga lampah adicara menika dipun milai.
kanthi dedonga sesarana. Semoga dipun wiwiti, dipun awiti. Kalau misalnya nggih, semoga lampah adicara menika dipun awiti. Awit menika tegese karena. Awit menika tegese karena. Dadi sing pas menika ora kok diawiti ning diwiwiti. Diwiwiti, boten kok diawiti. Karena awit menika artinya adalah karena. Mriki kalian ngeriki. Mriki tegese akon supaya nyegah. Ngeriki tegese nuduhake papan panggonan. Sowan kula sak rombongan ing dusun mriki inggih awit mudi dawuhipun Bapak Sartono. Mriki iki kata perintah rene. Jadi nek nggo nyebutke daerah ini kurang pas nganggo tembung mriki, ning pas nganggo ngriki. Sowan kula sak rombongan ing dusun ngriki inggih awit mudi dawuh pun Bapak Sartono. Nah, kadang kala wonten malih ketika supaya matur ngarep nuwun sewu kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan nun inggih awit awrating awrat mundi dawuh saking Bapak Sartono. Nate pranguli kan? Kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan nun inggih awit awrating awrat mundi dawuh saking Bapak Sartono. Ada hal yang janggal kira-kira? Ngadeg. Kenapa kok janggal? Nah ngadeg pas mergane dienggo aku ngadeg, nek wong liya jumeneng. Dadi nek mbasake nuwun sewu kula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sing ngerti basa langsung ngono sudah. Kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan puniki awit awrating awrat mundi dawuh saking Bapak Sartono. Sing janggal adalah tembung awrating awrat. Ngopo kok janggal? Dadi seakan-akan lek ngadeg kuwi kepeksa. Awrating awrat mundi dawuh. Nek pancen rumas awrat ya ora usah ditampa iki. Kula kawratan ya Pak pun matur liyane mawon. Awrating awrat pramila tumrap kula tembung awrating awrat menika ora tak bu. Nek nganggo tembung awrat ora apa-apa. Meniki awrat mundi dawuh. Menika beberapa tembung. Nyuwun sewu kalian nuwun sewu menika ya padha. Nyuwun sewu menika jaluk sewu. Dene menawa basa Indonesia permisi menika basa Jawane nuwun sewu. Nuwun sewu utawa dadeke ringkes meneh dadi nun sewu. Nun sewu menika saking nuwun sewu. Permisi. Mboten kok nyuwun sewu. Ya niku wae mergane kulino napa? Krungu terus tetiru. Nah, ketika tetiru ora digoleki tegese piye to? Nah, prayogane ketika tetiru menika digoleki tegese supayane ngerti apa sing dikarepke. Rumiyin kula minangka presenter Jogja TV wonten ing acara Pocong live interaktif menawa sampai dengan saat ini acara itu masih ditayangkan setiap Senin malam. Ketika ada penelpon, menika kula anggenipun sapa aruh sebentar Bapak saking Bapak sinten menika monggo paringipun pangandika Bapak. Bapak. Anggepku wis bener. Kula anggap wis bener. Karena tidak ada yang merespon terkait dengan tembung itu. Nah, satu galing wanci kula nil ayat sedanipun Kanjeng Pangeran Natapraja Pakualaman. Pencipta lagu gugur gunung. Nah, purna layat menika lajeng dipun prapeki satunggaling Kyai sepuh
Kula toleh jebulipun saking Kraton Ngayogyakarta, asmanipun Rama Dinu Satomo. Rama Dinu. Monggo nak mbok pados papan sing yuk golinggian sekedhap. Oh monggo Rama kula dherekaken. Golek ngene yuk lungguhan, terus wah kula niku remen sanget kalian program panjenengan mriku mawi basa Jawa, busanane Jawa, ora bab budaya Jawa, es bla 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 bla. Biasa kan wong Jawa ki diangkat sik, tapi oke. Namun setunggal iki ganjel nah. Menapa Rama? Tembung bapa. Kangge ngaturi pakurmatan dhateng Kyai Kakung menika mboten kanthi tembung bapa. Ning Bapak. Tumrap Ngayogyakarta mboten bapa, ning Bapak. Nalika semanten kula ya isih ganjel dak. Menawi bapa menika lajeng tegesipun menapa? Bapa menika tegesipun Kyai Kakung sing ayahane Momo. Kyai Kakung sing ayahane Momo dan ada ikatan emosional dengan sentiro. Contohnya guru. Guru kan saged dipun sebat bapak guru. Mergane ana ikatan emosional dengan siswanya. Nek nek dinggo pakurmatan menika semua bapak. Nggih, matur nuwun Rama. Dipun paringi seserta. Gandeng le mengkoreksi dengan cara yang sangat bijaksana. Didep wong loro digenahke iki lho tegese. Dadi temanem kecane iki. Ternyata nek Ngayogyakarta menika ginakaken tembung bapak dudu bapa. Nah, sasampunipun kula lajeng dhateng Surakarta. Nang Karangpandan. Pinangge kalian Pak Mantep Sudarsono. Pak kula ajeng nyuwun pirsa. Nggih, pripun? Menawi Surakarta menika ginakaken tembung bapa napa ginakaken tembung bapak. Pak Mantep dengan ngendika, nek biyen bapak, nek biyen bapak. Kula ya aja. Lah sak menika kok kathahipun mawi tembung bapa. Ya men beda karo Yojo. Nek jawab ngene niku, men beda karo Yojo. Yojo bapak, salah bapa. Nah, bukti ngendikanipun Pak Mantep menika saya buktikan ketika saya MC ning daerah Klaten. Terus sing apa Pambagioharjo kalangan sepuh. Kalangan sepuh menika isih nganggo tembung bapak. Isih nganggo tembung sugeng siang. Ora kok wilujeng siang. Nah Yojo menika nganggo tembung sugeng. Nah Surakarta nganggo wilujeng. Jogja nganggo bapak, Surakarta nganggo bapa. Men beda. Pak Mantep lagi juga yang men beda. Dan ternyata menika efek dari perjanjian Giyanti Palianegari. Jadi antara Jogja karo Solo ya pancen men beda. Ketika kita menyebut jalan, menyebut nek Yusuf ya jalan gede. Ini nek Surakarta menyebut boten dalan, ratang. Jadi nek bahasane ono ratusan. Oh, apa ya mau nek ratusan. Oh, alah ratang ki dalan. Nah nek ini disebut dalan utawa margi. Margo. Menika ngaten. Men gitu. Terus pasul datang menika wau nalika nyaruwe ya kanthi cara wicaksana. Upamanipun wonten kanca nyuwun sewu, niku ya rasa dicetenges. Sing bener ki nyuwun sewu ora nyuwun sewu. Ning kanthi cara ingkang wicaksana lan kanthi cara-cara kados ngaten menika biasane malah tertanam dan tidak menimbulkan dedak utawa menapa wirang. Nah, sebab niku aja nganti gawe wiranging wong. Nyuwun sewu. Nika trepipun nuwun sewu. Lah menika wau, rencang kalian kanca. Rencang menika tegese rewang batur utawa pembantu. Ning gandeng nggih menika wau wong Jawa ki saking dene kepengin ngurmati karo sing diadepi, pramila donge ora dibasake dadi dibasake. Kanca dadeke rencang. Sowan kula sak rencang widodo nir ing sambikala prayogane
Sowan kula sak kanca inggih widodo nir ing sambikala. Niring sambikala. Satemah kalian saengga. Nah, saengga menika ada yang mirip, yaitu dalam bahasa Indonesia sehingga. Ning antarane sehingga karo saengga menika tegese beda. Saengga dalam bahasa Jawa menika tegese kaya seperti. Ini nek sehingga dalam bahasa Indonesia dijawake menika dados satemah. Untuk kaprah awit saking berkah rahmatipun saengga kula dalasan panjenengan sedaya saged pepanggihan ing dalu menika. Tapi pun menika satemah. Boten kok saengga. Nek saengga saged dianggep boten saged sesuai dengan maknanya. Bapak pocong, awakmu saengga gunung. Bapak pocong, awakmu kaya gunung. Saged kemawon dianggep ning disesuaikan dengan teges atau arti dari kata. Awit saking berkah rahmatipun satemah kula dalasan panjenengan sedaya saged pepanggihan ing dalu menika. Kula dalasan panjenengan, bisa alternatif lain kula saha panjenengan saged utawa diwalik panjenengan sedaya lan kula bisa. Sambutan kang dikarepake yaiku pangandika sajroning acara, adicara utawa upacara kang disalirani dening paraga piniji. Tembung sambutan methik saka basa Indonesia langsung, nanging sajroning basa Jawa sambutan ateges silihan utawa utangan. Jadi nalika dicampur salajengipun nggih sambutan saking lurah Caturtunggal ajeng nyambut pinten yuta. Jadi sambutan menika utangan. Bisa diganti kanthi tembung pambagya harja utawa wedharing pangandika. Para tamu ingkang minulya, ing salajengipun nun inggih sambutan saking ketua panitia. Biasanya ngoten. Sambutan saking ketua panitia. Nah, prayogane menika para tamu ingkang minulya ing salajengipun nun inggih pambagya harja saking ketua panitia utawa ing salajengipun nun inggih wedharing pangandika saking ketua panitia. Pambagya harja itu kayak sambutan tuan rumah kan atau beda, Pak? Ya, pambagya harja itu sambutan tuan rumah ucapan selamat datang. Ini jenenge pambagya harja. Nah, nek jenenge pambagya harja ucapan selamat datang berarti paraga pambagya harja menika ora wenang nundung tamu. Ora wenang nundung tamu. Menundung iki ngusir. Apakah ada kata-kata panundung atau usiran terhadap tamu? Ada. Contohnya ing kok bilih adicara menika mangke sampun paripurna, panjenengan ngersakaken jengkar kundur nggih nderekaken sugeng kundur. Menika panundung. Itu sebaiknya tidak diucapkan oleh paraga pambagya harja. Karena apa? Tugasnya pambagya harja menika nampi rawuhe tamu, nampa tekane dayah lagi teko, lagi wae lungguh, burung disuguh, engko nek wis rampung arep bali dayah. Ora kurang tepat. Berarti habis itu aja atur pas panampi atau yang lain. Nah, yang pas itu adalah ketika neng pasrah karo panampi. Neng ana catetane adalah ketika sing masrah ke pamit. Kalau nggak pamit nggak usah. Nggak usah. Nggak. Rasa di sini.
Apalagi dikatakan mamane sinaosa kala wau dereng kawiyos menawi pamit panjenengan ngersakaken untuk didherekaken sepenuhnya saya saru. Jadi bagaimana ketika pahargyan menika junjung luhur marang tamu. Junjung luhur marang tamu. Junjung luhur menika kanthi maneka cara, upamane oleh nyambut nampi rawe tamu iki kupuh. Ya salaman dimanggake dan sebagainya. Aturi palenggahan sing murwat. Lajeng pasugatan dedaharan ya sing murwat. Terus nalika ana wicara pangandika diimbangi. Diimbangi itu bukan berarti api-apian kata ndak. Api-apian rangkaian kata ndak. Nek diimbangi menika upamane dari pihak tamu masrahke sing dipasrahke dengan item A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Le nampa aja kok dicaruk global. Ning le nampa ya diwijake sesuai dengan A, B, C tekan J mau. Upamane le masrahke nganggo ucapan salam, ngaturaken salam takdim kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing nampa ya jawab salam mas. Dengan salam jawaban ora kok salam akhir. Kalau masalah tadi salam akhir, niki katampi kanthi atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam penutup kuwi. Itune nggih katampi kanthi renaning mana? Kanthi atur waalaikumsalam. Kene masrahke pisang sanggan, kene nampa pisang sanggan. Kene masrahke berbagai macam ubur rampe sing digawa kene ya nggih sedaya ubur rampe pun beto kula tapi kene masrahke manten. Calon manten datu nggih kula tampi. Nah, ini namanya imbang. Sing ora imbang pripun? Sing ora imbang nipun masrahke jintrik-jintrik dua kok Kak. Sing napa nggih sedaya wau kula tampi. Rampung, pancen rampung ya. Dan sah itu. Ini kurang menghormati bagi tamu. Tidak menghormati tamu. Nah, ini kalau pramila kangge paraga pambagya harja menika tidak ada tembung panundhuh. Ora ana tembung dikon ngusir tamu. Mangke badhe pun sinau gayut kalian pambagya harja. Sepindah kalian sepisanan. Kanggo nilakake urutan kala mangsa karepe dibasakake supaya katon luwih kurmat. Sepindah tegese padha karo sepisan. Kaping pisan utawa kaping siji lan ora diambali meneh. Dados sepindah sepisan menika artinya sekali dan tidak akan diulangi lagi. Upamane panjenengan nanti tidak datang Surabaya, pun nanti sepindah. Pernah sekali. Ini nek dikarepke adalah yang pertama kali menika ora sepisan, ning sepisanan. Intan sepisanan berarti yang pertama kali. Yang pertama kali. Dene kanggo nelakake urutan bisa kanthi tembung ingkang sepisanan utawa angka setunggal. Nek nganggo angka berarti burine ya angka, mane angka setunggal, angka kalih, angka 3, angka sekawan dan seterusnya. Bukan kok angka sepisan. Karena sepisan itu bukan angka. Biasanya iku mungkin badhe nenggon urutan acara gitu. Sadaringipun adicara menika dipun wiwiti keparenga kula maosaken urut rerenjaning adicara. Niki mekaten. Angka sepisan. Angka kalih. Saderengipun lampah upacara menika dipun wiwiti keparenga kula maosaken urut rerenjaning adicara. Kira-kira sing ganjel napa? Maos. Terpe? Maos itu dienggo wong liya. Nek dienggo aku tadi maca. Nek digawe bener keparenga kula macakaken urut rerenjaning adicara wagu. Neng kuping ora gelem nampa, ning secara tata tulis bener.
Karena dienggo aku maca, nggo wong liya maos. Nah, ingkang kerep menika keparenga kula ngaturaken. Kula ngaturaken urut rerenjaning adicara. Angka setunggal apa, angka kalih apa dan berikutnya. Atas panutup. Angka dan sepisan menika titik angka. Tapak asta kalian tapak asma. Tapak asta menika tapak tilasing tangan. Dadi pamane cap jempol. Menika tapak asta. Terus wonten monumen telapak tangan. Menika tapak asta. Nek arep dienggo tanda tangan menika tapak asma. Tapak asma. Nek gurine nganggo ipun berarti O sing guri dadi A. Tapak asmanipun. Dadi nek ana imbuhan-imbuhan cilik-cilik ngoten dadi A, saka O dadi A. Dipun tapak asmani ditanda tangani. Mboten kok dipun tapak asmoni. Tapak asmani. Terus tapak asta menika tapak tilasing tangan. Bisa cap jempol utawa cap efek tangan. Dene kanggo mbasakake tanda tangan yaiku tapak asma. Awit padatan dadi tapak asmane pawongan sing tanda tangan. Oh, suk. Hamengku bono iki. Dari tapak menika ngerti asmane sapa? Hamengku bono. Tetes menika. Mulane nggo tanda tangan menika tapak asma, dede tapak asta. Tedak sungging. Nah, menika kala mangsa dipun ginakaken dening kanca-kanca MC. Sasampunipun paring nugroho donga pangestu dhateng temanten keparenga tedak sungging kalian temanten. Sing dikarepke foto. Tembung tedak sungging asring digunakake dening para pranatacara kangge ngaturi foto para tamu. Senajan tok endah, prayoga tembung tedak sungging disingkiri awit ngemu surasa kang negatif. Tedak tegese mudhun, sungging tegese gambar. Kang dikarepake yaiku gambaring pasuryan utawa rai. Rai utawa pasuryan kang tumedhak mirip yaiku tumrap wong tuwa marang anak. Kanthi mangkono tedak sungging ateges nedhakake turun saka tembung kang saka sesambungan kang ora resmi utawa selingkuh. Kanggo panyuwunan foto cukup nganggo tembung foto menika luwih komunikatif. Dadi tedak sungging tedak menika turun, sungging menika gambar, hasil diturunkan itu adalah gambar pasuryan. Biyen tedak sungging menika ora dienggo sarana geguyon tumrap kalangan ningrat. Menika Kang Mas kok mboten ketinggal. Tenan dia tedak sungging dhateng dusun. Tedak menika turun, sungging menika gambar. Sing diturunke adalah gambar pasuryan. Jadi ketika ada pria luhur tedak dhateng dusun, aning dusun kono ana kembang dusun sing lagi mekar, bunga desa yang baru mekar. Dipethik karo pria luhur mau. Nah, sakwise katok tutup pria luhur mau bali ning negara sangang sasi 10 dina candhake ning dusun kono lahir bayi. Sing pasuryane mirip karo pria luhur mau. Tegese sing pria luhur mau nedhakake sunggingan pasuryan neng desa kono. Nek cara masyarakat lumrah ya selingkuh. Nah, kanggo panyuwun foto menika cukup kasuwun foto sesarengan kalian manten. Lebih komunikatif. Tedak sungging menika ada pengalaman dagelan. Pengalaman nyoto saking kanca MC. Wis MC ya wis payu wong le MC nang gedung. Dilaleng MC lajeng salah satu tamu menika Gusti Yudaningrat. Gusti Yudaningrat menika putra Hamengkubuwana ke-9. Putra habis 9. Le ngacarani matur nuwun Gusti Yuda sampun kepareng rawuh
Sasampunipun paring nugroho donga pangestu kalian temanten, keparenga tedhak sungging sesarengan kalian temanten. Gusti Yuda tanggap. Sing dikarepe aku kon foto. Lajeng panjenenganipun foto kalian manten, rampung foto mandhap mlebet dhateng VIP. Dinteni nganti acara menika rampung. Nganti resepsi ki rampung, begitu rampung Gusti Yuda nyamperi kepada MC tadi. Mas, kadosé kula wau supados tedhak sungging kalian manten. Sios napa mboten? Kula wau supados tedhak sungging kalian manten, sios napa mboten? MC-ne lho, sampun to Gusti? Ora sampun lho, wau saweg foto. Dereng tedhak sungging. MC-ne bingung, cai lungguh karo Gusti Yuda. Lagi dikai ngerti. Mas tedhak sungging iki tegese selingkuh. Mulane kula enteni nganti rampung, kula sudah tidak sungging mboten karo manten. Itu adalah cara-cara yang sangat bijaksana. Kena iwake ning ora buket banyune. Lha apa? Sing rumangsa kleru ngucap karena tidak sadar, tidak tahu akan artinya. Jadi tercerahkan, jadi tersadarkan ning ora wirang. Ora wirang. Mergane apa le ngoreksi di arep berdua, tidak ada orang lain. Nah itu suatu hal yang sangat bijaksana. Jadi ketika ngoreksi, ini kok atas ngaten langkung prayogi tinimbang ling ngoreksi ning ngarepe wong akeh. Kecuali kalau itu memang sebuah pendidikan. Nah pendidikan ora masalah. Nah jenis pendidikan menika kabeh ngerti. Iki kurang pas, pasnya ya. Ya, tedhak sungging. Ya, contoh kaprah, sasampunipun paring nugroho donga pangestu keparenga Bapak Indarto tedhak sungging sesarengan kalian temanten saripin. Prayogane sasampunipun paring donga pangestu keparenga Bapak Indarto foto sesarengan kalian temanten saripin. Nah, menika sekitar 20 tetembungan salah kaprah. Dong enak dibeblosi akeh banget. Tembung kita umpamane. Dari wonten teng mriki. Tembung kita menika dianggap bahasanya tembung kita menika dari bahasa Indonesia. Ning bareng kula buka kamus ternyata tembung kita menika dari basa Jawa digawa nang Indonesia. Berarti kalau yang Jawa menang dianggap itu kayak Jawa. Terus tembung kita menika nang kamus Bahu Sastra Jawa. Kamusnya jenenge Bahu Sastra Jawa. Seratane WJS Purwodarmito terbitan tahun 1939. Menika teng mriku wonten tembung kita. Nah, kita niku tenggon kamus niku tegese aku lan kowe. Artinya tembung kita menika iso digunakake. Tembung kita iso digunakake. Mong nggih menika wau gandeng nggo nyingkiri hal-hal sing marai teng klesik nang mburi, mulane tembung kita diganti kula lan panjenengan sedaya. Kula saha panjenengan sedaya. Panjenengan lan kula. Kuwi donge iki menggo ganti meng dinggo nyingkiri supaya ora teng klasik nang mburi. Lagi ngerti ora to nek kita iki basa Indonesia. Ngerti ora to nek kita iki basa dewa. Karena ana kita kono ulun. Nah, karena didelok sing ngomong iki dewa udu. Nah, tinimbang teng klasik pramila lajeng menika dipun hindari. Lajeng malih singkatan-singkatan. Singkatan-singkatan istilah menika ora perlu dibasake. Upamane nenggon tulisan menika tertulis pukul 19.00 WIB. 19.00 WIB. Terus nek maca pripun niku? Tabuh pitu wekdal Indonesia Ireng Kilen. Saka WIB dadeke Jawa dadi saka waktu Indonesia bagian barat Jawake dadi wekdal Indonesia Ireng Kilen.
ketika disingkat dadi ora WIB, dadi WIIK. WIIK. Nenggon undangan-undangan kadang kula ditulis WIIK, Wekdal Indonesia Iring Kilen. Tidak perlu seperti itu, karena itu sudah istilah. WIB itu istilah. Nah, terus ana tulisan pukul 19.00 WIB menika lemaos tabuh pitu dalu. Karena sudah mencirikan 19 ki malam. Tabuh pitu dalu. Saged mawi tabuh, saged mawi pukul, saged wanci jam. Pitu dalu. Mergane wonten sing berkeyakinan jam niku kan sarana penunjuk waktu. Nah, jam itu berarti jam itu banget. Ini menunjukkan waktu ngangge tabuh, ngangge pukul, monggo saged kemawon. Karena neng keraton piyambak untuk menandakan waktu menika ya nganggo lonceng. Dados wonten menara, dhuwure ana loncenge. Nek jam setengah menika ring muni bisa, celeng wis. Nek jam sesuai jamnya menika muni manut jam piro? Jam 3 berarti ping 3. Jeleng, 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 dan itu dibunyikan manual. Ditarik nganggo napa? Nganggo tali. Jeleng, jeleng, jeleng. Menika dadi tembung tabuh utawa pukul. Menika ngaten. Apabila wonten pitakenan monggo. Menika sawetawis tetembungan ingkang menapa dipun prangguli nalika gayut kaliyan pranatacara utawi pamedhar sabda. Monggo Pak Widodo. Banyak terputus-putus tadi, banyak terlempar, tapi yang terakhir tadi Pak, ini maaf saya batuk ini ya. Jadi ketika kita cari salah, jika kita bicara saya dan Bapak Ibu semuanya, Pulau Soho Bapak Ibu Sedoyo, Bapak Ibu Sedoyo Soho Pulau atau gimana? Kalau dalam percakapan bahasa asing itu kita dibelakangkan, tapi di Jawa enggak ya? Nggih. Dados tembung kula lan panjenengan sedaya menika saged kula rumiyin, saged panjenengan sedaya lan kula menika wonten ingkang kagungan pamanggih kados ngaten lan menika saged dipun ginakaken. Padatanipun nek unsurnya menika positif, menika panjenengan sedaya lan kula. Menika nek unsurnya. Ya. Ya, di bahasa Inggris kan cenderung orang lain dulu baru saya. Ya, oke. Neng Jawa saged kula panjenengan, saged panjenengan sedaya lan kula nggih saged dipunaken. Oke. Nah, yang kaperbawan bahasa Inggris, nah kadang kalian bahasa Inggris menika tembung selamat pagi, selamat malam, selamat sore. Terus dadekke basa Jawa dados wilujeng dalu, wilujeng sonten, wilujeng enjing. Surakarta nganggo wilujeng, Jogja nganggo sugeng. Sugeng enjing. Nah, kamangka menawi cara Jawa menika sing dislameti kuwi dudu wektune. Ning wonge ngaturaken kawilujengan sarawuhipun. Ngaturaken kasugengan sarawuhipun. Dadi ora kok sugeng enjing. Itu kaperbawa saha basa Inggris. Oh, berarti artinya kita nggak perlu menyampaikan sugeng enjing ya, itu akan sesuai dengan filosofinya. Oke, nanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken kasugengan sarawuhipun para kanca sedaya. Dongipun kados ngaten, nek gandeng wis kaprah niku wae. Jenenge salah kaprah secara ketika kita oncai menika donge
kurang tepat gandeng wis kaprah ya wis seperti itu menggenake antarane nek Sugeng iki dienggo tlatah Ngayogyakarta Wilujeng menika dienggo tlatah Klaten Pangetan. Oh. Nek sing tepat niku nggih Wilujeng lho Mas. Karena kata berasal dari kata selamat. Selamat menika ora Wilujeng. Nggih, selamat Wilujeng. Nek Sugeng niku ora gesang lho Mas. Sugeng niku ora urip. Nggih. Sugeng niku ora urip to. Nalika sugengipun Bapak menika tasih ngaten-ngaten. Ning napa nggih Sugeng menika urip pamanipun nun sewu menika jansatipun dipun sugengaken rumiyin. Jansate diuripke sik, nggih mboten disugengaken to. Artinya Sugeng menika ya urip, ya selamat, ya bergas, ya waras, jangkep. Nah, kula nampi pangandika menika malah saking Ketua Permadani. Ketua Permadani Pusat Semarang. Mas, Yojo niku malah trep. Trepipun pripun, Pak? Trepipun ginakaken tembung Sugeng. Karena Sugeng menika bentuk krama inggil saking Wilujeng. Dadi bentuk ngopone menika rahayu, widodo, slamet sapanunggalipun. Rahayu, widodo, slamet menika ngopo. Diunggahke dadi krama menika kanggo tembung Wilujeng. Dikramake inggil dadi Sugeng. Dadi ketika wonten menapa sing bagekake awak dhewe le jawab didhukke. Pamane le bageke ngeten. Ngaturaken kasugengan sarawuhipun nah. Nah, le jawab didhukke. Nun inggih pangestunipun simbah Wilujeng. Pak, kalau seumpama kan pernikahan itu kan kadang ada adat Solo, ada adat Jogja gitu ya Pak. Nah kemudian penggunaan bahasa contohnya di Jogja tapi menggunakan adat Solo, apakah lebih baiknya menggunakan bahasa Solo atau ya udah adatnya memang adat Solo tapi bahasa yang dipakai ya bahasa Jogja? Nah, tergantung di mana upacara itu digelar. Berarti di mananya ya? Di mananya. Okay. Nganggo adat Solo, ning leng gelar ning Jogja, ya tetap nganggo Sugeng enjing karena tamune saka Jogja. Ketika menggunakan adat Jogja, leng gelar ning Solo, ya kita menggunakan Wilujeng nonton. Jadi di mana tempat itu digelar. Batasnya Prambanan berarti. Jadi yang dituju tamu ya, Iya, tamu. Bukan masalah. Oke. Ya. Bukan masalah adatnya, nah adatnya wis jelas. Maksudnya ketika adat Surakarta, ya ini iki. Adat Surakarta ngene iki, adat Yogyakarta seperti ini. Tetembungannya wis baku dan ketika menggunakan adat ya jelas wis tememplek nang ngono kata-katane. Sama ini Pak, kan kalau Solo itu kebanyakannya pakai bahasa biasa nih Pak ya. Dan itu pun sering dipakai juga pernikahan di Jogja ya Pak. Nah, itu tuh bisa milih gitu Pak, atau gimana Pak konsepnya? Sebagai MC itu bisa milih, aku suka MC menggunakan pakai bahasa dari Solo atau dari Solo karena bahasanya bisa aku putar-puterin, atau aku lebih suka pakai bahasa Jogja gitu Pak. Apakah MC itu bisa memilih atau gimana? Bisa memilih. Kalau saya memilih bahasa yang komunikatif. Artinya apa? Artinya ketika kita menyampaikan sesuatu baik kepada audien ataupun kepada keluarga, menika bisa tersampaikan dengan jelas. Sing dikarepi apa? Upacara panggih manten, kita melompat jauh panggih manten. Menika menggunakan bahasa yang indah. Kadang-kala ada teman MC menika semakin indah bahasa semakin tidak dimengerti, menika berarti semakin bagus. Regane saya larang, saya enggak. Bahasa itu akan semakin mudah dipahami, itu bahasa sing apik. Nah, walaupun tidak meninggalkan kaidah keindahan. Akan beda ya. Wonten ngarsa panjenengan menika sampun wonten tirta seta pangresping rasa sumangga dipun resepi kanthi martikaning penggalih. Sing dijamu dong ora? Ora.
Nun sewu Bapak Ibu, wonten ngarsa panjenengan menika sampun wonten dhaharan lan unjukan sawetawis. Mugi keparenga dipun resepi kanthi martikaning panggalih. Ada unsur keindahannya, neng ana unsur komunikatifnya. Sehingga sing oh nggih matur nuwun. Tirta seta pangreseping rasa, tirta banyu seta putih pangreseping rasa anyep. Dadi RS. Pamane kalau Surakarta memang tradisinya, Surakarta menika tradisinya adalah tradisi literer, tulisan. Sehingga karya sastra sangat banyak dan sangat indah. Karena apa? Wis ora mikir dienggo mangan, ora mikir dienggo piye-piye ketika itu. Sedangkan Yogyakarta kudu berjuang. Sehingga unsurnya apa? Unsurnya adalah unsur keprajuritan. Tegas, lugas, komunikatif. Jogja seperti itu. Jadi memang latar belakang sejarah akan membawa serta terhadap segala hal. Busono Surakarta Mompior. Ini Yogyakarta sederhana. Nah, berangkat dari sejarahnya, Yogyakarta itu berangkat dari keprajuritan, Surakarta ada. Surakarta paribasan wis diuripi setelah berjuang. Jadi kalau MC bisa memilih, bisa. Dipilih semuanya bisa. Upamane dicampur bisa. Upamane ketika upacara adat nganggo basa iki, des. Ketika resepsi kan banyak tamu dengan bahasa komunikatif. Tapi kan itu per acara, Pak. Ya. Kalau satu acara 2 bahasa, terus Jogja dan Solo. Bisa saja. Bisa juga. Bisa saja. Wong Indonesia karo Inggris itu apa? Jadi saya pernah ngemsi manten panggil bilingual Indonesia karo Inggris. Bisa. Boleh saja. Asalkan itu tadi bisa dimengerti, bisa diterima. Iki karepe apa? Karena dalam rangkaian upacara adat itu kan banyak hal-hal yang terselubung. Nah, bagaimana kita membuka selubung itu supaya masyarakat juga tahu, oh karepe ngene. Kok nganggo pisang sanggan iki karepe apa? Karepe iki. Kok nganggo kacar kucur, tompo koyo iki karepe apa? Karepe. Nah, informasi-informasi itu kan tidak mungkin disampaikan oleh pemandu adat. Yang bisa berkata-kata adalah MC. Nah, disitulah kita mengungkapkan. Nah, itu gambaran ketika Marogo MC dalam rangkaian upacara adat. Ngaten nggih, Pak Wedi. Nggih. Itu terkait pambagi aja tadi. Nggih. Niku sing berhak masrahke Unjukan. Niku pambagi arjo napa MC? Pertama adalah pambagi arjo. Setelah itu baru MC ngambali. Jadi pambagi arjo itu adalah makili tuan rumah. Dene ing mangke ing mbok bilih pamane. Dadi ing mangke mbok bilih wonten marak suwanipun para kadang wiranen ngaturaken dhaharan lan unjukan sawetawis sinaosa prasaja mugi keparenga Bapak Ibu anampi lan angresepi kanthi martikaning kalih. Nang nggon pambagyaja bisa disebut itu dan berwenang dia ngaturake dhaharan unjukan. Nah, nanti setelah itu baru MC ngambali. Jadi paraga MC baik untuk biasa ataupun protokoler menika sebaiknya ora ngendas-ndasi. Ngendas-ndasi iki disiki. Disiki upamane disiki niku wau. Adicara salajengipun nun inggih atur pasrah saking calon besan. Adicara salajengipun nggih menika atur pasrah saking calon besan. Ya nek saka masrah nek mboten kelakon lho. Wis ngomong akeh banget bla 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 lali urung dipasrahke. Wonten niku kendang-kendang. Jadi sejering MC ora perlu mendas-das, ora perlu sok tahu. Cukup pramila adicara salajengipun nunggih kasuwun pedharing pangandika saking keluarga besan ingkang badhe dipun salirani
panjenenganipun Bapak Sarono. Dumateng Bapak Sarono sumangga. Terserah panjenengan arep ngendika apa. MC ra mung kasuwun medharing pangandika, diminta untuk berbicara. Berbicara apa itu hak dari juru bicara, arep masrah ke apa arep. Nah, itu atas ngaten kasusnya. Jadi MC ora perlu mendas-dasi. Nek wis diwedhar lagi iso ngerti. Pamane ngeling acarani kasuwun wedharing pangandika saking besan. Ingkang badhe dipun salirani Bapak Sarono. Dumateng Bapak Sarono sumangga. Panjenengan ngendika bla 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 intine masrahke. Lah sawise panjenengan ngendika masrahke lagi MC ngerti to. Oh ki mau masrah. Mekaten menggah wedharing pangandika pasrah saking kadang besan. Boleh, mergane wis ngerti. Nah, kalau mongso tata etika seperti itu kurang dimengerti oleh kanca-kanca MC, termasuk tentang data. Data jangan diungkapkan sebelum sambutan siapa yang berhak mengumumkan data itu. Adicara menika inggih dipun estreni, dipun rawuhi dening para kanca saking sekian sing berhak memberikan keterangan itu Pak Bagio Harjo. Adicara menika dipun estreni dening para kanca saking 8 DPC apa saking perwakilan Kabupaten Putih. Sing menang iki Pak Bagio Harjo, MC ora menang. Nah, kadang kala MC menika keladuk menika kebablasan sehingga hal-hal yang bukan wewenangnya diucapke sebelum si pemilik wewenang itu ngaturke. Kadang kala ngoten. Mergane apa? Mergane kala mangsa menika kurang wong lho. Terus MC ngerangkep Pak Bagio Harjo, terbawalah menika. Nek ana paraga MC dhewe, ana paraga Pak Bagio Harjo dhewe. Nah, ini MC kudu ngerti batasanku seberapa. Batasanku seberapa. Ojo nganti nabrak wewenange si Pak Bagio Harjo. Nek kabeh apa sing arep diomongke Pak Bagio Harjo wis diaturke MC. Pak Bagio Harjo nggih ngatur kula sami plek kaliyan MC niku. Rampung. Jadi itu. Nah, mulane ketika ana Pak Bagio Harjo, ana MC seberapa toh wewenange iki. Pak Bagio Harjo jelas porsinya ini. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Tekan itu. Berarti MC ora usah nabrak wewenange Pak Bagio Harjo. Nek ana paraga. Nah, sedangkan ketika ana wong duwe gawe, terus sing ngombyongi, sing mendukung menika wonge akeh. Menika tegese mrojo. Sing duwe gawe ya mrojo. Oh, MC dhewe, Pak Bagio Harjo dhewe kono masrahke, kono panraga sing nampa dhewe. Mongko ana sing dongani dhewe, ana sing ulah-ulah dhewe. Oh, tegese daerah setempat itu sing iso ngendika wong akeh. Iku mrojo. Beda ketika MC ngerangkep Pak Bagio Harjo, engko kono masrahke MC-ne sisan sing nampa rampunge dongane sisan. Kaya ora ana wong. Nah, menika terus ada wewenang dan hak sing prayogane aja nanti ketrajak antarane para petugas. Nah, kan. Tapi sekarang tuh memang sudah semakin terjadi krisis itu Pak. Ya. Krisis kekurangan orang itu yang bisa. Seperti Pak Widodo rada anu. Trennya itu terjadi krisis orang sekarang itu. Jadi sangat langka. Nah, pramila sinau wicara menika perlu. Sangat perlu. Sangat perlu dan yang baku adalah wani, Pak. Wani sih perkara engko basane teng pledot yo keri. Ning sing baku. Nggih, wani berproses sehingga menapa menika wau dipun nyekapi kabutan kemasyarakatan seperti itu. Jadi ya nek iso pancen itu nek ketratase itu jenenge darurat. Darurat iki sing iso double.
menika ya MC karo pambagio. MC karo pambagio iso double. Nek sing nampa prayogane orang lain. Tapi kalau mantan mungkin jarang. Tapi kalau acara-acara pertemuan apa misalnya itu sering MC itu seperti menguasai panggung total, seperti menjelaskan siapa yang datang, apa yang ini itu memang sepertinya emang atau mungkin dia memang mereka perlu dibawa ke LPK India ya, itu kan akulah Nah, itu kan nanti terkaitnya dengan perekonomian toh Pak. Ketika MC double pambagio, double sing nampa sisan karo ndungane ra amplope dadi papat. ya artinya ada gini loh Pak, artinya ada yang MC, kemudian ada yang tuan rumah Pak Bagi Arjo, karena cuman MC-nya itu menguasai gitu loh, menguasai sepertinya eh, nampak bangga kalau dia bisa menguasai satu informasi semuanya di apa unggul lah seperti dari kesana unggul gitu loh, itu kan juga etika lah gitu, itu etika komunikasi tuh. Jadi rumiyin menika kula nanti sinau pedalangan. Sinau pedalangan guru kula menika rumiyin ngendika ngaten. Jejering dalang kuwi kudu nglenggahi watak gendeng. Gendeng menika gendeng yo apa namanya? Go atap. Atap menika fungsinya adalah ngayomi. Ngayomi sapa? Ya ngayomi awake dhewe, ngayomi kanca makarya, ngayomi sing duwe gawe, lan ngayomi sakabehe. Aja nganti gawe wirang lan tatu batining liyan. Rumiyin guru kula raminipun Rama Carna Bukito ngendika ngaten. Dan saya terapkan di MC dan ternyata ketika kita bisa ngayomi kepada rekan kerja dan sebagainya, menika perjalanannya juga bisa menjadi harmoni yang bagus. Jadi tidak mendominasi, terus MC menjadi sok tahu gini. Nah itu bab-bab kados ngaten menika pancen butuh napa nggih Pak Widodo, butuh penyadaran lah. Bahwasanya MC itu adalah bagian dari suatu sistem kerja itu. Tidak bisa sistem kerja itu hanya baik salah satu. Apa MC ini plok, neng liyane tidak mendukung ya tidak akan bagus. Terus menika kedah daya dinayan saling kerjasama dalam rangkaian menika. Ojo nanti menjatuhkan orang lain di depan umum. Ojo nanti gawe wiranging liyan, ojo nanti gawe tatu batining liyan. Menika rumiyin petuah dari guru saya sing tak candi tenan untuk hal apa. Kecuali satu lagi. Kecuali misalnya tuan rumah kurang detail menjelaskan. Itu mungkin MC bisa menambahi ya atas izin atau gimana gitu ya. Kalau dalam sambutan tuan rumah itu kurang detail, ada yang penting tapi kurang disampaikan, barangkali bisa ditambahin. Itu barangkali begitu ya. Bisa, jika itu hal penting dan harus disampaikan bisa ditambahi, tapi juga tetap dengan subosito, ora kok malah ngejeloke rumah kalian boten. Banyak sekali hal-hal yang akan kita jumpai ketika kita di lapangan sing kudu nalar mulur lan kawicaksana. Karena di panggung itu kan panik semua ya, kalau kamu nggak matang kan panik. Jadi udah berantakan betul itu. Jadi siap udah hilang, harap ngomong bingung sebagainya, berantakan dan ya makanya perlu latihan memang. Pilih makaten dalu menika gayut kalian sawetawis. Kalau matur sawetawis hanya beberapa sekitar 20 contoh saking tembung salah kaprah, dan mungkin panjenengan nanti ketika ambyur ning lapangan akan merangguli, menjumpai lebih banyak lagi tembung-tembung salah kaprah. Ketika panjenengan sinau tembung-tembung salah kaprah menika ora kok dienggo nyalahke liyan. Ora kok dienggo nyalahke liyan. Tembungmu iki kleru ora makempal.
Jangan seperti itu. Ning sing baku kita itu bisa memilah. Itu tembung sing pas. Setelah kita bisa memilah, kita bisa memilih untuk menggunakan. Nah, kepengen ngoreksi konco liya atau ngoreksi teman lain ketika menggunakan tembung-tembung sing kurang pas ya, dengan cara-cara yang bijaksana. Ojo nanti gawe wiranging liya. Menika boleh ngaten dalu menika pasinaon kacekapaken. Semoga dipun pungkasi kanthi mujudaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti. Dene pasinaon ingkang angka kalih kaping kalih menika saged lumampah lan mangke panggihan malih insyaallah wonten ing malam Selasa Senin. Ngajeng kanthi boten ing sami kula semoga lampahing pasinaon dipun pungkasi kanthi mujudaken raos syukur kula dherekaken. Kap matur nuwun, sugeng dalu matur nuwun Bapak Widodo Broto Yono sampun lumantar online lan ugi matur nuwun dumateng para kanca ingkang rawuh wonten ing kelas wonten Mas Sarono, Mas Erlan, Mas Roni, Mbak Penny. Nggih, matur nuwun, sugeng dalu, sugeng kundur, sugeng aso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Mari Bapak. Lo tempel. Oh, tempel. Mari Bapak. Atas.